Tekan kuwi digayakan piring wae iso. Ayo. Spesial untuk keluarga besar Besan Lawas. Lagune urung tau do, iki cacake dorong ngerti kok ya. Nah mungkin pun ngertos. Iya, wah iki perdana. Perdana dinyanyi niku wau lho, napa? Pupus gedang. Oh, pupus gedang ki mau ngono. Ya iki ya dienggo pasinaon nggo awake dhewe sak kanca. Lho nek Mbak Ela kuwi wong piantun saking Jati Purna. Lho niku saking Medion kok Mas. Oh, Medion ta, Dik? Waduh men. Guaan saka Medion. Lho layak. Iya, ayo Dik. Bote minangkani dawuh diaturke tuh. Ilang muspro saiki ana ing yo Gayeng, yo. Ilang muspro saiki ana.